Manungsa bisa maca. Lho, lah sing bisa maca piye sapa Bapak? Ingkang bisa maca ya mung ana wong loro, siji wong atuama, aku kaping pindho sedulurmu kang tinemu tuwa. Lho, kok mengkono kuwi mengko werdi kepiye? Werdine mengkene. Jeneng kita arepa sekti mandra guna sugih. Bondo donya pinter munjara langit nanging aja pati-pati pisan wani karo wong tuamu. Ping pindho aja wani karo sedulurmu tuwa. Merga wong tuamu kang ukir ragamu sedulurmu tuwa kuwi nalika sira isih bayi. Kadangmu tuwa ya uga melu ngluwenthah. Gedhemu nggih Bathara Kala. Wah iya yen ngono aku kudu tansah ngejeni. Aja wani karo wong tuaku lan aja wani karo sedulurku tinemu tuwa. Iya. Mula besok yen ketemu manusa kang bisa macana tulisane awakmu padha karo kuwi sedulurmu tuwa kudu mbok bekteni kuwi kudu manut sak apa perintahe. Ya yen ngono setake dawuh Bapak Guru. Mula dina iki seksana bapakku yen mbok gawe mangan padas curi klikaning kayu kapuk prepekaning kayu aku wis jeleh wis wegah Bapak. Entuk ra entuk aku njaluk pangan daging manungsa lan aku njaluk ngombe getih manungsa Bapak. Wah dalah. Kados pundi dikuranganipun Bathara Kala tuman sareng sampun ngrasaken daging manungsa. Ya yen mengkono nek pancen sira nyun daging manungsa kena nggih Bathara Kala nanging ingkang mbok pangan kuwi ya kuwi bocah kang nandhang Sukerta. Lho. Wong kang nandhang Sukerta kuwi bocah kang kepiye Bapak? Wong kang Sukerta kuwi iling-iling wong sepisan kang kena dinarani bocah ontang-anting tegese wong duwe anak mung siji ora ndek tunggal kuwi bocah nandhang Sukerta kuwi dadi bagianmu to dadi panganmu. Oh ngono ya. Ya ora tak iling-ilingi Bapak banjur piye meneh. Kaping pindhone bocah kedono kedini utawa kedini kedono tegese wong duwe anak loro lanang wadon utawa wadon lanang kuwi ya uga dadi